ini menunjukkan bahwa pakaian badan tersebut itu dalam arti bukan pakaian seperti kita, dalam arti nopo pemberiku tasih dereng wonten kulite, dados daging langsung nempel ke sutra modelnya ngoten. Falamma qarafa az-zamba falamma qarafa mongko ing nalikane ngelakoni Sayyidina Adam az-zamba ing dosa badana mongko ganti sinten Allah hadzal zafar ing iki sutra bil jildi kelawan lulang utawa kelawan kulit. Nah, ketika Sayyidina Adam melakukan sebuah dosa atau tidak menaati Allah ketika waktu di surga itu, yang ceritanya sudah masyhur bahwa beliau memakan buah tersebut. Wallahu alam niku riwayat bahwa niku bukan buah sing kados kita pikirkan. Niku wonten beberapa pendapat kula dereng sempat madosi tafsiripun. Nah, ketika Sayyidina Adam niku melakukan hal tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala mengganti yang tadinya melekat di tubuhnya itu sutra diganti menjadi kulit. Nah, itu prosesnya. Wa baqiyat minhu baqiyah fi anaminihi. Wa baqiyat lan sisa utawa kari minhu saking Sayyidina Adam baqiyatan ing bagian utawa sisa fi anaminihi ing dalam pira-pira dirijine Sayyidina Adam. Maka ketika semua sudah menjadi kulit, maka bagian jari-jari Sayyidina Adam itu ada yang tidak berkulit. Mungkin yang dimaksud inggih punika bagian kuku niku. Lihat kuru supaya iling sinten Sayyidina Adam beda nika kelawan mengkono-mengkono bagian awal halihi ing pertama kali keadaan Sayyidina Adam falamma atamma mongko ing nalikane nyempurnaake sinten Allah khalaqa Adam ing penciptaan Nabi Adam alaihi salam wa nafakha lan nyebur sinten Allah fi dalam Sayyidina Adam ar-ruha ing ruh wa albasahu lan nganggoni sinten Sayyidina Adam hu ing sinten Allah hu ing Sayyidina Adam min libasil jannah saking bagian surga wa nuri Muhammadin wa nuru Muhammadin lan utawi nuri Sayyidina Muhammad iku yumliu nyebar utawa cemlarat fi wajhihi ing dalam wajah Sayyidina Adam. Terus kenapa bagian telunjuke niku kok disisihke? Dalam arti mboten semua itu wonten kulite. Nah, niku hikmahipun niku Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan hal tersebut sebagai pengingat kepada Sayyidina Adam tentang pertama kali keadaannya beliau. Terus prosesnya niku kersane napa niku tumantet dengan manah iling terus sebane dinggo zikir niku. Nah, setelah Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan semuanya yang ada di Sayyidina Adam, ya ini sudah menjadi terakhir niku berkulit sampun dipun paringi kulit seperti Allah. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala juga telah menitipkan nurnya Nabi Muhammad SAW pada Sayyidina Adam. Nah, ketika di situ nurnya Rasulullah sampun dititipake, kemudian napa sing dadi asaripun utawa dampak dari titipan tersebut napa sing tengene Sayyidina Adam buah punika wajahipun tambah cerah sebab
wonten nuri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kal qamari Lailatul Badri. Niku saking cerahipun niku diibarake kados rembulan di waktu Lailatul Badr. Summa rafa'a ala saririhi wa hamala ala anakil malaikah. Kemudian summa rafa'a nulingakan ala sari Sayyidina Adam ala saririn ngatasi amben wa hamalalan gawa sapa Sayyidina Adam ala anakil malaikah ngatasi pira-pira gulune malaikah. Qala ngendika sana Allahu Ta'ala lahum maring malaikah tufu bihi as-samawat bisaririhi. Nah, niki kemudian setelah itu Sayyidina Adam niku membawa tempatnya. Di sini dikatakan niku amben, tempat duduk, tempat tidur semacam niku. Kemudian niku dididike utawa dibawa oleh malaikat. Tapi niku ditumpake tenggene bagian lehere malaikat. Nah, niki sing diajosake napa cara tasawure, cara pemikirane kita niku malaikat niku berarti gurune dawa sehingga diibaratkan kaya napa kuda sing duwe sayap. Niki gara-gara wonten iki. Tapi mungkin bahasan bagian kuda niku wonten piyambak mungkin. Nah, setelah Sayyidina Adam niku bersama malaikat ini sampun napa? Sampun sareng, kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan keduanya untuk tawaf mengelilingi langit. Liyaro ajaibaha, liyaro supaya weruh sapa Sayyidina Adam ajaibaha ing pira-pira ketakjubane utawa keindahane langit. Wa ma fiha, wa ma lan barang fiha kang wa ma lan barang fiha kang iku tetep ing dalem as-samawat. Fa izdadu mongko nambah sapa Adam yakinan in yakin. Nah, setelah Allah Subhanahu wa taala menyuruh malaikat serta Sayyidina Adam ini untuk bertawaf, ini supaya apa? Supaya Sayyidina Adam itu melihat keindahan atau ketakjuban daripada sebuah keindahan langit, sehingga itu menjadikan Sayyidina Adam itu tambah yakin, tambah mantap untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqalat monggo ngendika sinten al malaikatu malaikah Rabbana sami'na wa ata'na fahamalathu al malaikah ila akhirih. Kemudian para malaikat niku ndonga dene Allah Subhanahu wa taala, Rabbana ya Allah pangeran kita sami'na nggih kita nyembadani wa ta'ala lan kita taat dumateng jenengan. Fahamalathu mongko nggawa sapa hu ing Sayyidina Adam sapa al malaikatu malaikah ala a'naqiha ngatasi pira-pira gurune para malaikat. Tawafat lan mubeng sapa malaikah bi kelawan Sayyidina Adam fis samawati ing dalam pira-pira langit miqdaru mi'ati amin ing dalam kira-kira 100 tahun. Thumma khalaqa farasan minal miski al-abyad wal azfar yuqalu lahu Maimun. Thumma khalaqa nuli nyiptakake sinten Allah farasan ing jaran minal miski saking minyak misik al-abyadi kang putih wal azfarilan banget wangine. Yuqalu den ucapake lahu kedue faros Maimun ing Maimuna ing sapa Maimun. Nah, terus ketika malaikat diperintahkan untuk bersama Sayyidina Adam memutari
langit niku wau, kemudian para malaikat niku napa istilahnya menaati dawatan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika malaikat lan Sayyidina Adam niku sampun tawaf dari langit niku wau, melihat keindahan yang ada di langit niku wau, masanipun boten namung sedelok. Nah, ketika disebutke masanya niku 100 tahun. Nah, setelah itu Allah Subhanahu wa taala baru menciptakan sebuah kuda. Seekor kuda diciptakan dari minyak misik putih yang sangat wangi, yang dikatakan itu namanya Maimun. Nah, terus niki pertama kali sebuah kuda niku dipun ciptakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kudane niki versine benten. Niki wonten terusane melih walahu janahani minat durri wal marjan farakabu Adam alaihi salam, yang mana kuda tersebut itu mempunyai dua sayap yang terbuat dari intan yang sangat indah. Farakabu Adam alaihi salam wa Jibril akhadha bi nijamihi wa Mikail alaihi salam an yaminihi wa Israfil alaihi salam an yasarihi wa tafu bihi as-samawat kullaha. Nah, setelah Allah Subhanahu wa taala menciptakan sebuah kuda, kemudian Sayyidina Adam diperintahkan Allah Subhanahu wa taala untuk menaiki kuda tersebut bersama dengan Jibril, malaikat Jibril yang memegang kendalinya. Terus yang megang kendali niku Sayyidina Jibril alaihissalam. Kemudian malaikat Mikail niku wonten teng sebelah kanane Sayyidina Adam. Dan malaikat Israfil niku wonten teng sebelah kirine Sayyidina Adam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyuruh mereka semua untuk memutari langit. Wa huwa yusallimu 'alal malaikah. Nah, ketika Sayyidina Adam niki bertemu para malaikat niku wau, Sayyidina Adam mengucapkan salam dumateng para malaikat. Fayaqulu assalamu alaikum. Monggo Sayyidina Adam niku mengucapkan salam assalamu alaikum. Fayaqulu wa alaikumussalam. Kemudian para malaikat niku menjawab wa alaikumussalam. Faqala Allah Ta'ala ya Adam, hadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatul mu'minin min dzurriyyatika fima bainahum ila yaumil qiyamah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Sayyidina Adam bahwa ini adalah tahiyat itu seperti penghormatan. Ini adalah penghormatan kepadamu dan penghormatan kaum mukminin. Kaum mukminin itu dari dzurriyyahmu nanti dan setelah terus sampai ila yaumil qiyamah. Nah, ini termasuk pertama kali sebuah salam niku dipun ucapaken sanggone Sayyidina Adam dumateng para malaikat. Terus bab salam punika nggih ingkang kula nate waos, ketika seorang mengucapkan salam niku malah saene niku assalamualaikum ngoten tok. Mboten terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kedawan. Niku malah sing sae assalamualaikum. Lah mengki sing jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebih panjang. Niku wonten riyen pas ngaos kitab Minhaj niku wonten keterangan wonten niku. Nah niku wau bab penciptaanipun Sayyidina Adam alaihissalam niki wau sampun rampun. Mungkin insyaallah niku ngajeng kita lanjutake niku fi dzikril malaikah, tentang penciptaan para malaikat wa ma yata'allaq dan yang berhubungan dengan malaikat insyaallah. Mugi-mugi kita sedaya asal barokah saking maos kitab Baqatil Akhiratul Qalam dados pengetahuan ingkang barokah. Amin Allahumma amin.
Salajengipun niki kedik mawon, mangke niki sebagai pembuka mawon niki. Terus saking guru kita niku kedah dipun isi manakipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lah manakipun punika kuwatah sangat termasuk ingkang tengah jengi kula niki Lujainud Dani niku karangane ingkang ngarang Berjanji, pengarangnya sami niku. Nah niki ingkang kula waos niku mungkin Lujainud Dani, tapi kula betone syarah Lujainud Dani niku. Nah syarahe punika ingkang ngarang Syekh Al-Alamah Muhammad Nawawi bin Umar bin Arabi Al-Bandani Al-Jawi. Ingkang ngarang niku Syekh Mbah Nawawi Baten. Ingkang ngarang niki syarah Lujainud Dani. Oke, kula pengen niki sadurunge masuk bab napa sadurunge masuk tengene pembahasan manakipun beliau, kula pengen ngringkes bagian sing ajeng niki. Niki lumayan sementen niki nak diringkes mungkin sae. Sebab napa? Sebab teng mriki dipun jelasake tentang mahiyat thariqah. Thariqah niku napa? Mungkin disebutaken. Thariqah niku wonten imma lughah wa imma istilah. Kados Islam kan wonten niku. Mahwa Islam. Islam niku wonten secara lughah atau secara bahasa, wonten secara istilah wonten niku. Nah, ingkang dipatokan niku ingkang secara istilah. Niku wonten mungkin pembahasan wonten niku. Kemudian ingkang namanya thariqah niku berhubungan kalih sufi. Mungkin wonten pembahasan bab niku, ta'aluki niku napa. Terus wonten malih pembahasan niku mursyid dalam thariqah. Terus mungkin wonten pembahasan malih niku tentang napa uslub utawa thariqah, metode thariqah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku pripun. Nah niku mungkin wonten niku sabab dasaran-dasaran penting ingkang kedah ngertos saderengipun masuk tengene pembahasan manipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah niku wow. Mungkin nak manakibipun niku cekap mbetasaken alit, tapi ingkang pengin maos sing model niki nggih monggo. Nah niki ing regine mung langkung awis niki. Nah temriki saene napa niki niku tahqiqanipun senior kula. Tahqiqan niku pun tahqiq niku kados wonten pembahasan ngeten misalnya nggih tengene niki Mbah Nawawi niku mengutip kalamipun suatu ulama. Tapi boten dijelasake niku ulama sinten. Disebutake nama, cuma boten disebatake niku ulama niki niku sinten. Nah, mungkin nek ditahqiq niku wonten dikasih catatan kaki mungkin teng adabe. Oh, beliau fulan ngeten. Mungkin nek wonten kalimat-kalimat sing boten paham utawa napa pemahaman ingkang butuh penjelasan lebih niku mungkin wonten catatan kaki ini. Tapi nggih bahasa Arab sinten niki. Wonten bahasa Arab. Niku nggih napa manfaati tahqiq wonten niku. Kula riyen mendhet skripsi nggih, mendhete kula tahqiq. Niku masih tahqiq karyahan damel kados buku niku langkung berat tahqiq, mumet tahqiq niku. Sebab menapa? Setiap lafaz niku harus bener. Kados misale wonten tulisane ulama sinten wonten niku piyambake mendhet kalamipun mendhet pendapatipun ulama sanes sing zaman riyin. Ternyata sing diambil pendapatnya niku wonten kitabe, tapi kitabe teng mriko niku sing tulisan tangan. Nah, tiang sing nahke kudu ini madosi teks sing tulisan tangan niku diwaca. Bener gak? Sami gak iki? Utawa sing mriko kok meh tulisane wonten salah. Sing mriki bener. Mungkin diparingi catatan kaki wonten niku. Ribete tahqiq wonten niku, tapi manfaatnya
sangat kathah manfaatnya. Dan iki mungkin mas kedik mawon mukadimahipun kangge namung kangge pembuka mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi kamil syari'ati wa khalisid din. Nah, niki mukadimahipun Asy-Syaikh Ja'far Al-Barzanji. Mukadimahipun alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi kagungane Allah alladzi kang arsala kang mutus sedan alladzi sayyidina ing bendoro kita Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rupane sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bika milis syariah kelawan sempurnane syariah wa khalisidini lan sak murni-murnine agama. Nah, niki ternyata niki kan kan pengarangnya kan Syekh Ja'far Al-Barzanji. Tapi ternyata di sebagian kitab niku tulisannya boten ngoten. Tulisannya niku alhamdulillazi fataha li sayyidina Muhammadin. Nah niki arsala sayyidina Muhammadin. Nah niku beda nak tahqiq niku mungkin wonten catatan kaki ini perbedaan antara keduanya. Wahalla lan mempermanis, napa bahasa niku halal niku mempermanis utawa memaisi jida risalatihi ing gulune dalam arti napa niku pokok dalam risalahnya utawa ing gulu risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibahiril khawariji kelawan pertelone pira-pira perkara sing ora biasa, perkara ingkang boten biasa. Wa ayyadalan ngokohake hu ing Sayyidina Muhammad bikumatil ashabi kelawan kekuatane utawa kekohane kegigihane para sahabat al-muhtadi nakang den pitutuhi kabeh. Terus niki menjelaskan tentang begitu istimewanya Rasulullah SAW yang dimana beliau mempunyai beberapa mukjizat, yakni bahirul khawarik, sesuatu yang tidak masuk akal. Kemudian itu dikokohkan oleh sahabat-sahabat dari Kanjeng Nabi yang mana mereka niku nak sampun kenal Kanjeng Nabi terus kuat hubungannya. Ngoten niku. Nah, termasuk mukjizat Kanjeng Nabi niku para sahabat niku melekat dan dekat dengan Kanjeng Nabi bukan karena khawarikul ada, bukan karena mukjizat yang mereka lihat, melainkan mereka ta'ajub, senang bersama Kanjeng Nabi karena akhlaknya beliau sallallahu alaihi wasallam. Niku sing dadosake benten antara nabi-nabi sebelumnya. Wa khassalan khususake jeneng Allah man ing wong syaa kang karep jeneng Allah min atba'i millatihi saking pira-pira kang manut agamane Kanjeng Nabi utawa Allah firruqiyi kelawan maju ila aujil ma'arifi kelawan pujuke pira-pira kema'rifatan wal haqaiqi lan pira-pira hakikat
Wa afadha lan afadha niki maknane kuwadah termasuk niku lan ngobai alai sinten Allah alaihim ing atase para sahabat utawa ingkang derek tenggene agamane Kanjeng Nabi niku wau nang sampun disebut min buhuril mawahibil laduniyati min buhuril mawahibi saking pira-pira segorane pira-pira peparing al-laduniyati kang bangsa laduni. Laduni niku sesuatu ingkang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada yang dikehendaki melalui ilham. Kados sinten? Kados tiang-tiang masjid. Niku kadang beliau memahami sesuatu niku boten kados ingkang kita pahami. Dados makome pun pinten. Niku angsal ilham saking Allah Subhanahu wa taala langsung. Dzarafal lataifi ing keadaane pira-pira perkara ingkang lembut wa syawarikul roko iki lan pira-pira sumbernya pira-pira kang lembut. Dan lataif niku lembut tapi dalam arti lembutnya niku kados boten tengene benda. Nak rokoik niku lembutnya kados tengene benda utawa sesuatu ingkang napa nggih napa niku muratif. Lataif kalih rokoke niku muratif, maknane sami-sami lembut tapi benten keadaan ngoten. Fa asbahu mongko dadi sapa sahabat hudal ummati ing pira-pira kang nuduhi ummah wa qadatahalan pemimpine ummah ilal azizil alimi tumeka maring zat kang maha mulya al-alimi kang maha waspada salikina hale ngambah sapa sahabat lantab ini kuwau bi ibadillahi kelawan ibadah dumateng Allah taala hale maha luhur sinten Allah min subulil irsyadi saking pira-pira dalane petunjuk a'la sirati ngatasi pira-pira dalan atase dalan al-mustaqimi kang jejeg. Kemudian setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan ilhamnya kepada ingkang dikehendaki niku wau sampai yang diberikan ilham niku bisa merasakan sesuatu yang lembut dan yang paling lembut, maka mereka niku ingkang dipun ilhami Allah Subhanahu wa taala akan menjadi pemimpin-pemimpinnya umat yang akan membimbing mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni Al-Azizul Alim. Wa alalan jadi akan seten lan mugi-mugi jadi akan seten Allah Gusti Allah alaihi ang atase Kanjeng Nabi wa alaihim lan atase para sahabat zakiyas salawati ing bersih-bersih pira-pira salawat wa rahmat azim wa taslimilan salam keselamatan wa faqalan mugi-mugi nocoki sinten Allah na ing kita ihtidai maring pituduh bihudahum saking petunjuke para sahabat wal iktidai lan manut bi asarihim kelawan pira-pira asare sahabat wal iktibasi lan kutipan lan pira-pira kutipan min miskati anwarihim saking tempat pira-pira nure sahabat fi hindisil jahli ing dalam
Hindis niku napa tempat kebodohan al-bahimi kang bodoh banget. Terus niku wau Syekh Ja'far niku menjelaskan tentang keutamaan Kanjeng Nabi, kemudian orang yang ada di sekitar Kanjeng Nabi, termasuk orang-orang yang diberikan ilham oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga mereka itu menjadi pemimpin umat untuk memegang syariat, menerapkan syariat untuk menggapai ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus kemudian beliau meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita itu bisa mengikuti beliau-beliau yang telah disebut. Inggih punika Kanjeng Nabi, para sahabat lan para ingkang dipun paringi ilham niku wau. Melalui napa? Melalui petunjuk-petunjuk atau kutipan-kutipan dari kalam-kalam beliau semua. Nah, niki pentingipun kita niku napa istilahnya maos-maos kitabe para salafun sholih. Jadi mboten kecampur kalih pemikiran-pemikiran sing modern, sing pengene zamane ngene kudune ngene. Nah, ngoten niku nggih suwe-suwe syariat mboten kangge. Nah, niki Mbah Musarraf niki ndungone niku mugi-mugi kita sedaya niku saged nderek angsal petunjuk dengan mengikuti napa para sahabat sing wis entuk petunjuk. Nah, kita dereng asal petunjuk, kidune kita nderek sing wis angsal petunjuk niku bakale selamat. Nah, termasuk carane pripun mengikuti atau mengkutip kalam-kalam beliau-beliau niku wau, sehingga kita niku keluar dari wadah kebodohan. Bahkan beliau niku tidak hanya menyebutkan bodoh, tapi al-bahimi sing bodoh banget, bodoh sing bodoh banget, sehingga kita niku betul termasuk sing temriku ngoten. Ma'attarat manakibuhum ma'adisal asma'i al-wa'iyati. Ma'attarat barang attarat kan wangi apa manakibuhum sejarah beliau-beliau niku wau para sahabat ma'adisal asma'i ing pira-pira ngorongi pengrungu al-wa'iyati kang menampung wadah niku. Al-wa'iyah niku wadah atau penampungan. Terus dengan kita niku mengikuti atau mengikuti para dawuhipun para salafun as-salihun, termasuk para sahabat niku wau, yang dimana beliau-beliau niku sejarahnya niku sangat harum. Mereka adalah orang-orang soleh yang mana pendengaran kita niku selalu haus untuk mendengarkan, untuk ingin terus mendengarkan sejarah mereka sampai penuh pun, sampai kita itu sering pun, dalam arti niku penuh niku dalam arti walaupun kita sudah sering, kita tidak bosan pengen tetap ngrungokke sejarah para sahabat dan para salafun sholihun niku wau. Wa tuliyat ayat fadhihim fakanat ila nuhudi ila Allah hidayah. Wa tuliyat lan den wacaake ayu fadhailihim apa pira-pira keutamaane sahabat, fakanat mangko ana apa ayu fadhailihim ila nuhudi ila nuhudi maring bangkit ila Allah maring Allah dayatan zat kang ngajak, kang narik. Kemudian yang dimana kita itu sering dibacakan tentang keutamaan beliau-beliau para sahabat. Kita mendengar bahwa beliau seperti Sayyidina Abu Bakar, kita sering mendengar bahwa beliau sangat dekat kepada Rasulullah SAW. Kenapa bisa begitu? Kalau kita melihat ke kitab Dawaul Akhbar, bahwa pertama kali nurnya Nabi Muhammad niku dipun lihat oleh Allah Subhanahu wa taala niku berkeringat. Tetesan keringat pertama niku diciptaake untuk Sayyidina Abu Bakar. Nah, terus kedekatan beliau
tidak perlu diragukan. Nah, ini termasuk fadilnya Sayyidina Abu Bakar. Begitu juga Sayyidina Umar, yang dimana Rasulullah itu meminta kepada Allah langsung antara Umarain, Sayyidina Umar dan Umar yang satunya niku akhirnya buatan masuk Islam, yang masuk Islam Sayyidina Umar bin Khattab. Niku termasuk fadilipun Sayyidina Umar. Begitu juga Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali dan para sahabat sanesipun. Nah, dengan kita itu sering membaca keutamaan bagaimana para sahabat itu, bagaimana kedekatan beliau, bagaimana mereka itu belajar kepada Rasulullah langsung, maka itu menjadikan kita niku nopo, hati kita niku bangkit semangat untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi termasuk thariqah kita niku pengen cedak, pengen ibadah kita tentang Allah niku tambah apik niku pripun? Termasuk dengan kita itu melihat atau membaca tentang sejarah-sejarahipun para pendahulu kita. Nah, terutama para sahabat, para tabi'in yang sampun masyhur, baik itu dari kalangan masyayikh, dan dari kalangan habaib, dari kalangan orang biasa yang mana mereka sudah mendapatkan ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita dilakukan mengikuti beliau-beliau ini, membaca sejarahnya beliau ini, memberi manfaat dumateng hati kita sedaya untuk napa? Untuk takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki wau mukadimah, sebagian mukadimah saking Syekh Ja'far Al-Barjanji. Nah, mungkin niku mukadimah tentang sana atau pujian beliau dumateng Allah dan dumateng Rasulullah dan para sahabat. Nah, mungkin wa ba'du niki insyaallah kita lanjutaken yang malih minggu ngajeng insyaallah. Mungkin kita sedaya punika dipun paringi sehat wal afiat sehingga dapat hadir ngajengaken sehingga kita mau niku sakit runtut mungkin, lan mungkin dipun paringi jembar lan lancar rezekinipun lan berkah, amin Allahumma amin. Juga semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.